ngambara ing ngawang-awang anglangut bebasan tanpa tapi jagat ngulam doro ngelembara ngunggahi tungkul ngumbar gagasan sak temah digawa ngimpi nggih menika minangkani Bapak Ibu tamu undangan ngersakaken ingkang alus rumiyin dipun pinangkani nggih. Monggo lajeng langgam ngimpi katur sarengan kula sak kadang. Sumangga. Ugi mangga saran kalian Lestari Audio Sound System. Mr. Yono. Ugi live streaming sekilas tebus. Mangke Pak RW Pakel saged paring dono swanten nggih. Nggih, semangga. Nggih, Pak RW nggih. Cocok nggih Pak nggih. Cocok. Nah niki nek damel status niki mesti wura-wura lho Pak niki. Nek misale kula caos wedal mboten kersa, nek nimbangke kedah kersa nggih. Nah
Iku pelatih ketoprak lho niku. Malam tahun baru bikin undangan mboten, Pak? Malam tahun baru bikin undangan ten Pakel mboten? Oke. Kepagi. Ya, Nduk. Langgam ngimpi karena ingkang anakku sing ayu dhewe dados menika diganti ayu nggih. Mergi napa? Mergi kalih
dukuh Nggih. kalih staf menika ingkang lolos menika cewek semua. Cewek, nggih. Jadi yang ayu dhewe. Kok sik ayu dhewe Nek Bapak. bagus dhewe make ndak bapakane. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sakmestine Mbak pilih katur sak mangke langgamipun Putra Nuswantara. Nggih. Sumangga. Oke, sinambi ngerantos Mbak pilih sedaya Bapak Gundungan ya. Kepareng sak mangke tidak klebet wonten ing aula Balai Kalurahan Tepus. Sing sayang sing rukun Terima kasih atas kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan yang sudah berkenan hadir. Silakan untuk menempati tempat yang sudah disediakan untuk menunggu nanti acara inti
pengukuhan dan sumpah pelantikan staf serta dukung. Senggak nih, Pak enggak Pak? Terus kan jenenge Pak Parno. Niku anu ku yo. Ken terus ke Mas? Wiyoga Konden. Wiyoga nggih. Kula make memeng Mas, kula nek salah kok genah disuraki. Niki senggah nggih Pak Parno. Niki salah disorek nggih Pak? Niki para-para sedaya. Nggih, wajan. Itu goni seniman ngene iki yo. Sik nika nggih para-para sik wonten rika nggih. Para gapet. Niki Pak Bamuskal. Nggih. Nek menika tim Pak Dokter nggih sik mriko. Pak Dokter. Mungkin ta? Sik pundi sik gampang ruwet. Mriko. Wah, mboten. Niki Pak Dokter lho niki tim Pak Dokter. Pak Dokter, nggih, Pak Tri. Nggih. Obate mandi. Mas, sampean nek pilek ya kek rono. Mareming atiku Wah, kok walah ini kathah napa nih Pak? Kathah napa nih? Kathah jagungan. Kathah jagungan. Kathah undangan nggih. Lah malah sae kok niku. Nggih Pak, nggih Pak Sungadi. Monggo lenggah Pak, lha kula bruwet ya Pak sing mriki Pak nggih. Monggo niku ketua budaya. Nggih. Pak Gatot. Nuwun sewu ya Pak nggih. Yen ngapunten Pak. Lanjut nggih. Yuk, yuk. Nulodo lagu diajeng tumrape wong tanah jali nyamleng ya Pak Sutris. Wah niki mboten jadilan Pak Ranto nggih. Mboten ngangge ya niki. Mboten. Wong agung
deteksi Sana selih kumandang sarane kita Pangembangan seno pati Atur matur nuwun marang Gusti ingkang peparing. Peparing menapa kemawon nggih. Dados peparing kang arupi rejeki, ingkang arupi kesehatan, ingkang arupi kesuksesan. Nggih, Mas. Menapa kemawon mugi-mugi sedaya panuwunan pun ijabahi Gusti Allah. Amin. Amin. Kepati hamba pojokan lho Mas. Sing putih. Nggih. Niki saya lenggahkan mriki anu nggih, senyum nggih. Sak Mas. Aja tegang, ku sing kidul dhewe tegang. Kon sing cepet selak rewang lho Pak Duko. Pinepsu topo siang ratri bejane seduwe bojo nanging aja tegane kambil ijo soalnya nek loro pripun Pak? bejane sing dibujuk ning aja loro. Aja loro, siji wae. Nggih Pak Ketua nggih. Apa nek telu malah Tunggal kena mawon, ngono nggih. Mas? Nah, nek telu wajib Pak. Ora Iswan, istu, istri. Istri, Nah, istri ya. harus 3. jarene ora kingon. menangani